pamintaku men sik aku didisiki Nimas situase menika disengkuyung sound system saking pundi to Mas? Ade sound system. Ortu iki merek iki. Oh, merek iki to. Mic. Yuk terus ke. Katut runtut tansah reruntungan ing sarina sawa ngene tatan kinggang sarambut Jenengan kok imane kuat banget to Mas. Andani ya. Bisiki sing bener ki ngene iki kok yo. Lah tibune iki wulu kok udu taling kok. Biasane Kinggo ya. sarambut. Lah, kira tibone taling. Enek iki pas wulu kok ya. Lamun ato caketing ati yen cedak tansah mulang sita asih pindo mimpi lan mintuna ayo nimas bareng anepi wajib sito aseka Pak Cemong iki nek menake wong kok nanggung to. Kok ya ketawa lagi dipalarke rak ya penak. Setengah kok setengah-setengah lho. Jenenge nek Piai Lantip rak ya ngono kuwi to. Lain daripada yang lain. Beda dhewe. Bedani. Bedani dhewe. Oh lah iya. Kok ndak ra lucu nduk. Guyu lepal. Menika pendawakan langgam sapa Tak wonge sae. nggih? Oke. Dangu mboten Lah sapa mah takon. Ludi jantenan. Bar tak jak salaman lagi mau. Lah. Iya Dik, Bang Marjo kira-kira. Aku
Apa, Dik? Kayak pindahan belum. Kayak ning tepi pantai sering nang ngene ya. Malah isi selir kok ya. Ampun. Kak ya aku kok dadak ngene-ngene tetok-tok. Ateni po? Ateni po? Pateni mawon. Lho, matur Mas iku lho. Mas patenono. Ndak masuk angin aku. Cilik no Mas. Kayak ngombeni iki lho Mas, ndak. Ngombeni sapa? Ngombeni. Oh, anakmu jek cilik to? Cih, Pirang wulan? umure 35. Ki pakne kudu anake. Ini bayi setan. Apa rung mariye pakne? Dek, pakne rung mari ngombe. Biasane ki angel sapeyane Mas. Oh lah iya. Masukin nggih. Heeh. Kita kayak gitu kimu. Tekan krikilan. Mugianto berkahe widi.
matur sembah nyuwun sampun katuraken langgam setya tuhu lumantar sawatenipun diajeng winanti